Jukne wedang. Lho, to kan nganggo sendal kayak ora gelem to. Here. Oh ya ya. Iki anak mbarep. Mbak Yune mbokku. De. Rayo nginep to? Ya ini apa yang montor lo deh, jerar piasinan to. Merene nek kapan? Iki ke Mbak Yune mbokku, mbarepe. Mbarep ning keluargane mbok. Melu wo. Ora oleh mulih nek. Ora oleh mulih karepe. Iya. Ora oleh mulih karepe. Eh dada kok. Kene Mbak De, kami jar he want to talk to you. Oh, you want to talk to me. Yes, talk. Jare are jagongan kok. Nek dhe takono ana, Dik. Takono ana. Ya, tak foto. Wes oke, Dik. Wes. Api. Aku ke wong ya, wae. Ora elek, apik to. Ora, tak ya, Dek ya. Nggih, bagus. Bagus. Wah, apik iki kene. Iku lek dhewe anu. Oh, mikir kok iki. Mbok Dek, kan sih Mbok Dek paikem. Kasih tahu Mbok Dek itu apa itu. Mbok Dek. Kakaknya. Kakaknya itu ya. From mom. Older sister. Wah, kayak gitu lho re. Oh, Jelly. Kira-kira kena apa ora? Eh, saya kon nginep ke mbok de paekem ya ora gelem, saya sar piasinan. Mulih Mas, dulure mulih kabeh. Ngedot to. Tinggal mulih, Mbok. Tinggal mulai kabeh. Yes. Nice place. Next we going there. Okay, next time. Hiking ngono ya. Iki yes, Sam. Nglorogan jenenge. Temon. Dadah. Kabeh mulai. Kabeh mulai. Habis sedaja. Ngenteni Kang Waris sok. Dadah. Habis no sedaja. Dadah. Nice car. Sulika dan sukses teman. Lah iya tak aku muka-muka nusul ngono lho di bisnisan. Iki mbarep karo ragil ngono ya. Omah ya terdekatan ini. Hi aks itu beri kon ngeterne ton, kon ngeterne yang ngarepan. Yo ngalah, kon nuntun yang ratan. Slowly ya, kon ngeterne yang terno, kon yang ngeterne yang ngarep, kon ngeterne alek yang ngarep. Seteplek mundi deh. No, sing putih. Nah. Kan gua anu kan waris apa kayak bio ngalah porsa tuh ini tekan ratan kayak lo lo terakhir ada ngomong-ngomongan karo alek mbak tekai itu ke danu arep ngomong aku karo alek jere dadah kuci ono kang waris iki adine ngeterne teko rata nalek barang iki mak tertua di keluarga keluarga paling tua iki.